Raden Araya Berkutara. Nyata lamon satria yang jadi atas tempat diambil aku berbet tengah-tengah maka asal mawon sumpah main maka wakan panganan di antum mendet mawon sing penting aman sangat kula aturi ndodok jadi mangke ikang kingking niku mriksani lah melas niku sing teng kingking nggih anu terang iki lah nggih terang njogo penake ngepol cobi mawon nggih sing teng ajengan niku nggih niku sing teng ajengan ndodok mawon niku anu terang lah nggih ya makke kan sing teng kingking niku bisa ningali sedaya. Nah, nggih. Sedaya niku sing teng ajengan, Mas Nu. Nggih. Mbak mesti kepenak bisa ketemu kabeh urip kabeh. Anun saya dumateng para komunitas pecinta Kujak Kepang. Matur nuwun sangat. Yang sampun bantu peduli menika saking Purwokerto nggih matur nembah nuwun sangat panjenengan sampun peduli kalih rombongan kita nah mawontenaken hiburan kangge menggalang dana nggih saking kawula nggih kawun sangat dumateng para penggemar Kujak Kepang monggo sinten kemawon ingkang badhe mbantu niki tempat omber nggih teng lapangan nggih make di luar arena Kujak Kepang
mangke jatuh ketik lah. Benjang seget panggi malih wonten lapangan Dana Raja. Insya Allah saking rombongan Turangga Budaya benjang tanggal sekawan wonten Mandi Raja, tanggal songo wonten Binorong. Thank you.
sajarito jejela pipit duk jengkul kubang warung wonten balai pelataranipun bapak panitia surah mada baraba semangatanipun penonton botol rebuh kalah singi contro anglur selur mindo selo blekiti selo wis ngarani watu blekiti semut kadya semut ruang pagi selo genting tan ono pedote kumrimbing suaraning kuda kepang ingkang tinitian bocah-bocah bagus saking padepokan pulo sari cekat-cekat terampil terengginas prigel pratitis anggene rong ulat kuda kepang pating belalak pating beluluk belajar majeng oning setangin lapangan amiat sem penjagoni dalam il pukul dokong belum pati el pati depo dosa naliko us Yeah.
ya ya ya. Thank you.
Batangan